ibarat isolasi saya angrat rujit hati Matur nuwun, Mbak Tatin mbok bilih saged nyuwun pirsa karawitan menika dumadi saking karawitan menapa, Mbak? Monggo. Menika nganu werni-werni menika gabungan. Oh, werni-werni. Gabungan. Terus dijenenge apa lho, Mbak? Berdondi laras. Ya Berdondi laras. Iso berdondi laras. Karawitan kok rena-reni. Soale kono sok ngene-ngene dadi. Oh, ati mubeng-mubeng. Sak menika dados tunggal wonten dalu menika dadi lan kompake. Oh, nggih. Ya isih timur kabeh ya, Gan. Ana pacarku kae, Ganes. Ambak mung sak karawitan ning ya kena kanggo conto lho, Mbak. Pripun? Mergo ya ngene iki ketok rukune para seniman seniwati Jogja. Tepuk tangan untuk seniman seniwati Jogja selain dalang. Ntar kita sing muda tumaruna. Wah, seneng kabeh. Ngene iki dibutuhke, jaman saiki dibutuhke banget mergo negarane dhewe iki nek ora ngantek dikencengi karo budayawan sekabehane iki bakale ilang jati dirine ngoten nggih, Bapak. Ya. Wah, iki mau wis pirang-pirang diaturke ning ya kok aja nganti disemprit karo Tara lho iki. Nggih. Ora prit lho. Ya, sekiranya jek ana satu atau dua lagu lagi Ya, dipersilakan. Anu, Pri, Gusti Yuda dicaosi lagu apa renane? Oke, monggo. Mboten kira-kira kurma Gusti Yuda. Kersakaken lelagon menapa? Menapa katuran minggah? Mbak menawi Monggo Gusti, katuran minggah wonten panggung. gembira lho. Oke, ora Tatin ora nges nah iki. Nggih. Mergo kono ki duwe sedulur nang kono. Dadi tukang nyeweki karcis ngarepan lho maksud iki. Madane rupa. Ayo para penggarong siap. Kebiru kok diaturke pamurdan saka beliau Gusti. Menika lagu panutup nggih. Nggih. Mangke ditutup laguku, Pak. Oh, ngoten. Nggih, lagu Jagung Bakar. Iki lagu sing Hamin 1. Yuk, kayak apa? Dindingane Biro Luka. Mantan kita Saking pundi, Celok? Pengen dolan